budaya saking Jombang atur sekari nonce gongso kabudayan Jawi Wetan itu kang tinalan ya Sampai kolong tadi Gor Mares lambang kejayaan dari seni campur sari Anglem Budaya. Acara selanjutnya pun gimana kok? Tari remo spesifik Jawa Timur asli dengan tata busana pria yang akan dibawakan oleh Neng Rutin. Yang aku kali gimana kok? Neng Ainun. Saya sebagai penata acara di malam hari ini, apabila ada kata-kata saya yang tidak berkenan di hati saudara, saya haturkan mohon maaf yang terima kasih dan sebesar-besarnya untuk panjenengan semua. Terima kasih, matur nuwun restu audio ugi wonten Cak Rul, matur nuwun. Sugeng dalu, sugeng amirsani gebyar tari remo tata busana pria. Sumangga
dijos saya ya. Iya. MC-ne niki pundi niki? Oh, mboten enten MC-ne niki. Injih kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Aku kepethuk sinden asu-asu. Loh, iya dah. Kata bayari lo sampean lo ya. Bayar aku entek Dik wingi diterno nang Tengaran nambah Cak Rul iki kok. Alah, Cak Rul nakal. Wingi iki keterno nanggonku nang Tengaran. Nggih saestu. Nggih pripun iki? Nggih, monggo dipun ladosi panyuwunanipun sedulur-sedulur segunung. Sing kagungan hajat niki pundi? Nggih, monggo. Ingkang kagungan hajat, Ayo Cak monggo. Rul. Cak Rul. Cak Rul. Panghormatan dateng panjenengan Cak Rul. Sido rondo. Loh, kok semerep niki lek rondo. Oh, ndelek Tin. Munggah ijen sindene papat munggah ijen. Kondel kok. Es tenan iki, Kendel Pak. ngene. Kok semerep nek sindene niki rondo sedohanten niki. Rondo, iki ya rondo. Nggih ta? Heeh. Jenengan apa? Aku duwe bojo. Ayo Mas, sido rondo Nggih, Pak Mas. Sido rondo. Wedhuse ditaleni kerduse Nggih. ya diiseni no Pak De. Sindene sampean taleni Pak De cekak ucul. Oh nggih, nggih dumateng para pesinden ingkang tasih wonten dalem, monggo enggal-enggal bendal. Kok bendal medal. Monggo Sido rondo. Halo. Nur. Nggih monggo Mas.